Sangkrane numu. Pasang siki wis. Pasang kono. Kanang kalut kono. Antum mundi gini. Ini kok banyak sakit? Balik sana, mari balik lah. Ngapa nongen ya? Ya kan apa? Sebelumnya kene kang kene gerit pol ana sebelumnya kene gerit kang kene kang kene gerit bae jutan lah kok ngetari gilirane cak asuwe ya apa? Ingat. Aduh, lo wis takon-takon lho. Itu aku lupa. Orang gue tekan-tekan dhuwur. Ya langit. Langit apa? Langitnya di dalam. Ora dibuang. Ora kae dhuwur ora urip. Urip jane ka urip bengi. Ora kae ora. Ora wis. Ono kok besar. Api lampu belum. Oke. Ini gede ya.
Bos, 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 bos. Kepok bos, aduh. Aduh lah. Enak sih kuning. Nomor hijau ya. Yang kodein sabar ini gede mesti kena. Ya lah. Mau digoreng. Mesti soto ya rendel. Ini cili, lumayan. Ini cili berapa apa? Ini loro. Wis iki kuwi petik wetitindak.